Marucam, hai. Widih, Marco na wis balis ke Malaysia ya? Wis dong. Walah, tambah ayu saiki. Ahai, iya. Marucam bisa baik ah. Saiki manggon nandi nah. Bisa nang gombong, Mbah. Ayo melu. Widih, ayolah. Hai. Sik. Lane tak tinggal piye iki? Jabatan juru kunci karo dukunku piye iki? Nah, saya tunggu aku di sini. Harap nanti, Mbak. Waduh, Nana mana di popo? Candi ya sepi deh, Neng. Lah padha nandi to? Jess, Jess. Apa baru cu? Tak ada nih. Aku arep OTW nang Gombong sik. Tolong jagake Gunung Marco ya. Halo mengko jeblok, Mbah. Emah aku. Ora-ora kok. Mengko tak dari dukun barang wis. Asemele, walang kaji jinek mati, kusuk, dadi sakti. Wes, jaga ke jurus kanuraganku ya. Kanuragan apa Mbah? Pokoknya jurus sakti kuwi. Gunung Marco aja lali dipakpungi ya. Dikai mam barang, ndak nangis, oke? Okay? Let's go kita. Iya. Iya. Aku sakti. Iya. Pas turun di sana. Bismillah. Tadi wedus. Widih. Wedus tenan. Sis, mama tadi? Tolong ya, nang gunung. Alah, tuker ke gas ki. Ibu mar masak gas entek. Waduh, masak nganggo kuwi po ya? Apa ora ana gas 3 kilo ya? Anak niki bodong. Nyagowo. Alah ya, sikilku pegel. Alah ya, sikile pegel. Saya, Bismillah. Ayo milang. Hehe, beres kuy, dolan. Lho, aku nandi ki. Woi, Jess. Iki ki, gunung sing marai geger. Bagaimana kalau aku hilangin gunungnya? Dan masih man pangling. Bismillah, Gunung Marco lenyap. Shutter speed-e 100 wae ya, Mat. Siap, Mas Oleh. Pas ke pucuke gunung ya. Ditung. 1 2 3. Hei, Mas Oleh, gunungnya hilang. Iya, woi. Waduh. Wah, Mbak Rejo berulah ki. Pak Ferry, halo. Ajis, tumben dhewean. Mamat ndi? Mamat lagi nang gunung, Pak. Kempling. Camping, Mbok. Nah, ya kuwi lah. Pak Ferry pengen mlaku nang rel ora? Ya ora mungkin, Jis. Aku kan randhe rodo. Bisa kok. Dadal ya. Pak Ferry pindah rel. Nah, ayo Pak D
Ini mantap, asik. Yeay. Hai Le. Waduh, lah kok Pak Ferry? Eh, aku orang ngimpi kan? Eh, ikin dunia piye sih kok ini? Ibu ne ibu Eni tadi urip. Waduh, mayat guys. Wah. Simbahku tadi mommy. Wah. Oh, posin melayu-melayu. Pak, baru jo edan. Edan piye? Kabeh disulapi dadi aneh. Tenane. Banyune laut ilang. Hehe, asik iso ora iwa. Heh, banyune ndi ki? Waduh. Lah kan tenan. Barso nandi? Mumet kaya wong paling. Lamaran, yeah! Asing Marco dah tadi milikku, haha, yeah! Pada nyambut aku yo, suwun suwun, ojo woi, wala, waduh, salahku apa toh? Wajis, balik kekuatanku, Bismillah, Mbak Reca mati. Woi, ngawur. Eh, Mbak Rejo kan urung gawe surat wasiat. Mbak Rejo urip. Eh, ngawur ya kowe. Mbak, cepetan gawe surat wasiat. Wasiat. Aku urung bojo bodong. Woi.